bayangan bayam-bayayat agung rembuyung rowe-rowe ring rarang kara tatuturi kerundang-kundang dondong dendeng sandi dung-dungan kude bengok-bengok mangu-mangu entek suarane. Purwa Mandiwasana upacara datang di temanten sampun paripurna. Saduhu putra temanten kekalih sampun trep curiga manggih warangka bebasan getih rong tetes daging rong tampil balung rong ceklek manunggal sajuga sang jejaka miwah sang kenya nunggal tekad nunggal krekat nunggal niat nunggal karsa nunggal sedya nunggal karep kareping sedaya putra temanten hanilaraken alam jejaka miwah alam kenya arsa lelayaran wonten samudraning ngagesang darmaning kudrat lampahing jejodohan katitik ing wekdal punika temanten kekalih sampun arsa kalenggaken wonten ing sasana wiwaha tama sasana mulya temanten kekalih kasengkaaken ngaluhur wimbanipun kadya raja sedina ratu sedalu rajanipun Bagus Hermanto dene ratunipun Ayusri Indah Wulandari wendene panjenenganipun Ibu Kasyatun miwah Bapa Miran pindhanipun ratu sepuh ingkang anggenggani putra temanten jumeneng nata enggal ing madyaning suka kalenggan punika panjenenganipun Bapa Miran miwah Ibu Kasyatun ebaing manah boten bingah rasing nala boten suka kalamun sang kadang pisan sutresna yanipun Bapa Kadiran miwah Ibu Sukarsi boten kepareng rawuh wonten ing pahargyan lenggah caket kalengkeng putra temanten ingkang mekaten yanipun Bapa Miran miwah Ibu Kasyatun daya-daya hanimbali ingkang kadang tebih saking ngepung nggih panjenenganipun Bapa Midin sekalian Ibu tinimbalan marak sowan kepareng den utus mapak besan monggo Pak Midin dipun timbali ingkang raka dipun timbali dulur lanang nggih ya bareng no lampahipun tindakipun bareng Mas Midin bareng digandeng bojone ketoke ra ngawaki ngono lho mlaku karo bojo ketoke ra ngawaki awune ilang ora getun piye kok ya manten lawas niku pancen wonten iku mlaku apa neh mlaku turu kuwi lho adu geger nek manten anyar mesti monggo dahar Kang Mas manten kawak mangan karep ora mangan ya karepmu luwe weteng-wetengmu dhewe niku bojo kula nek piantun semen mboten ngantos sepuh ya tetep apik karo bojo
monggo kula dherekaken swasana tetep elok barang padha larase panjenenganipun bapa midin sekalian Bu pindhanipun madosi jenang gendhis kowe aja lali marang aku iki wong bagus semanten sampun sambil sarimbit tindakipun Bapak Kadiran sekalian Ibu Sukarsi daya-daya rawuh wonten Bali Wisman panjenenganipun Bapak Miran sekalian Ibu Kasiatun kepareng derek martuwi dhateng lekasipun Bapak Miran miwah Ibu semanten jaripun Bapak Miran yo jengkar saking sasana lenggah yo ngacarani rawuhipun kadang desa semanten kalamun kawijiling lanti assalamualaikum waalaikumsalam sapa sing
Yuk. La jebulane ini Mas Udin ibuke teko Solo ditambakno lemah juga tinggal sanggon-gon. Widak doang entasi karyo jadi pun bapak midin sekalian ibu minyak ama pak kadang pisan katitik kadang pisan menjadi pun bapak kadiran sekalian ibu sampun kepareng lenggah caket kalian kang putra temanten ibu bapak yang kang keromatan nuringgih temanten kekali nggih lenggah wonten ing sasono wiwahatomo sasono mulya sampun sapetawis dangu senajan to mekaten temanten kekalih enget ingkang ganggu kirja raganing temanten tanah sanes nenggih Rama miwah ibu lekas sing sejo putra temanten arsa sumungkem wonten sanipun Rama miwah ibu anamung saderengipun putra temanten sungkem dhateng Rama ibu langkung rumiyin temanten putri sungkem ring temanten kakung wondene sungkemipun putra temanten wonten sanipun Rama miwah ibu kanthi lelandesan kanthi apancatan piwucaling agami suci agami Islam ingkang rinasuk jumbuh kalian dawuh sabdanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al jannatu tata aqdamil ummahat sangandhapipun suku ibu ing mriku wonten swarga ingkang mekaten keparengipun temanten kekalih arsa sungkem wonten sanipun Rama ibu anamung saderengipun putra temanten sungkem dhateng Rama ibu kepareng temanten kekalih arsa andum katresnan temanten kekalih arsa sumpah prasetya temanten putri bekti dhateng ingkang garwa inggih Bagus Hermanto sumpah prasetya janji dadya garwa ingkang solehah garwa ingkang solehah garwa ingkang tansah sinawang dening kakungipun tansah adamel remen ing batos. Mbak Indah tahu ya, Mbak Indah, Anda akan berjanji sebagai istri yang solehah. Ciri dari istri yang solehah satu, bila istri dipandang suami tetap menyenangkan, ngeremenaken. Ingkang mekaten Mbak Indah harus selalu rapi dan berdandan biar cantik dan dipandang suami tetap menyenangkan. Satu. Nomor dua, apabila diperintah sang suami Mbak Indah harus tunduk dan patuh apa yang diperintahkan kecuali perintah yang tidak berdasarkan norma-norma agama. Angka 3, Mbak Indah, ketika Mas Hermanto kerja keluar rumah harus menjaga harta penjenengan, harta yang paling utama. Dan yang keempat, apabila Mas Hermanto pulang kerja dan mendapatkan rezeki diterima dengan sukarela, apapun bentuknya, apapun besarnya. Dapat 50 dengan suka hati diterima, dapat 100 alhamdulillah. Pulang nggak membawa apa-apa ditanya sebabnya apa, tapi dengan rasa suka dan rela. Dan sebaliknya Mas Hermanto, jadilah suami yang soleh, taat beragama sesuai agama yang Anda anut. Sungkem ring kakung Ibu Pertiwi Candrane.
Jengkar saking Sasana ibu juru pangan Ngubusana saking Ayumuang. Jengkar ugi penganten putri Rucat Cenelo sungkem wonten ngarsanipun ingkang Raka inggih Bagus Hermanto. Wanita wantine ditata ingkang sampun kula aturaken tansah bekti mring kakung tansah ngagengaken raos putri ingkang salehah semanten kalamun kawijiling lati Kakang Mas ingkang rayipun Wulandari ngaturaken sembah. Mugi katampi tresna kula dhateng Kakang Mas Hermanto ndak tampani wong ayu garwanipun Kakang indah. Sumpah prastiyaku marang sliramu Yayi Wulandari, sak jagat ora ana papat, sak negara ora ana lima, sak ngawi ora ana siji kang ndak tresnani kejaba mung Wulandari. Usuk wangsulipun kula ugi mekaten Kakang Mas Hermanto, sak lumayung bumi sak kureping langit mboten wonten kakung, mboten wonten priya ingkang pantes kula suwitani kejawi namung Kakang Mas Hermanto. Banyak di antara laki-laki tiada satu yang saya cintai hanyalah Mas Hermanto Tokil. Ayo ndak dherekake sungkem marang Rama Ibu wong ayu mangke rumiyin sebabe menawi Kakang Mas Hermanto sowan Bapak Ibu kepareng dhuwungipun katilar. Ayo ndak dherekake sungkem marang Rama lan Ibu kepareng dhuwungipun katilar langkung rumiyin Kakang Mas. Oh ngono ya. Awit menawi Kakang Mas Hermanto sowan Bapak Ibu ngasta gegaman ngasta keris mangke dipun kinten mantu anyar ingkang kirang duga malah mantu anyar ingkang kepara nungkak krama ora sopan leres kanthi mancat mantram sekti temanten putri hang lelos dhuwungipun temanten kakung Rucat Cenelo hanganti ingkang garwa ayu indah Wulandari gaya sowan dhateng mara tuwa inggih mara sepuh kanthi pangajap nyuwun ridhanipun tiyang sepuh awit ridhaning Allah gumantung saking ridhaning Gusti gumantung ridhaning tiyang sepuh kekalih ridho Allah fi ridho waliden semanten kalamun kawijiling lati Rama Ibu ingkang putra kekalihipun indah dalasan Hermanto ngaturaken sembah sepinten lepatipun ingkang putra Tiagung Pangaksana boten langkung ingkang putra nyuwun tambah pangestu Rama Ibu ndak tampani Wulandari dalem anakku bocah ayu lan Hermanto dalem anakku mantu sing bagus dhewe sungkemu ndak tampani yunggir ndak apura kabeh luputmu kosok baline wong tuwa yo nggone luput apuranen lupute wong tuwa cah bagus cah ayu ora liwat lelungsen ndak babakali duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri yo nggir Hermanto kene sungkem marang Rama sungkem marang Bapak Mendut kene yo nggir Hermanto dalem mantep leh murabi yo nggir leres ndak jaluk Hermanto aja udut ya nggih boten eling dieling
Hermanto lan Indah jejere wong urip ing jagat raya iki aja nganti ninggalke rong perkara ya nggih. Siji kang kasebat habluminallah, angka loro kang kasebat habluminanas. Awit yen nganti wong urip ing jagat raya iki nilarna rong perkara bakal nista uripe purna ngenya sungkem ring Rama Ibu temanten putri biya sungkem ring Rama Ibu temanten kakung semanten panjenenganipun Ibu Sukarsi inggih Ibu Kadirat ngenya nampi sowanipun putra temanten kekalih kene anak ulanang Hermanto lan anakku bocah Ayu Wulandari. Aku wis krungu dawuhe Rama Ibu saka mendhet lego kulon kene. Aku ra ketang lungsu saka Bulakrejo semen bakal melu udu ya nduk ya le. Hermanto lan Indah mrigine kanggo Hermanto watake wong kakung, watake wong lanang sing wis dibojo kudu duwe ana watak guna kaya lan sura. Tegese guna wong lanang sing wis dibojo kudu duwe kabisan, duwe keterampilan, aja mung jagake gawean siji yo nggih. Wong kakung sing wis rabi kudu iso mergawe apa wae. Dene angka loro yaiku kaya wajibe kakung sing wis palakrama iku kudu ngayani marang wong wedok. Aja nganti wong lanang sing wis dibojo jagake kayane wong wedok kaya bojone penyanyi ya nggih. Angka 3 guna kaya sura. Sura iku tegese wani. Jejere wong kakung sing dibojo kudu kendel, kudu wani. Lire kendel, lire wani, wani nyambut gawe. Aja nganti wong kakung sing dibojo kuwi lumuh. Ora gelem nyambut gawe. Purna nggenya sungkem ring Rama Ibu. Tumuli duwung kapratitesaken. Tumuli duwung kapratitesaken kalajengaken upacara krobongan antawisipun Asok Gunakaya Kembil Bujana miwah ngunjuk. Asok Gunakaya ugi kasebat kacar kucur. Kacar kucur dumadi saking barang kawak, dili kawak, jagung kawak, beras kawak, arta kawak. Namung senajan sedaya kawak mugi tasih kawak mantene. Liripun dados kaken-kaken ninen-ninen donya tumekeng delahan. Kacar kucur biyen wong liya saiki dadi dulur. Mas Hermanto ini merupakan lambang Mas Her ya. Diberikan semuanya Mas Hermanto. Diketek, dipun ketek, liripun dipun ketek Mas Hermanto, diberikan semuanya. Itu ada artinya. Dipun ketek menika artosipun diberikan semuanya. Artosipun kakung ingkang sampun kagungan garwa menika kedah belak kutang terus terang beres kures bloko suto menapa wontenipun. Yen abang ya abang, yen putih ya putih. Menawi pikantuk gangsal atus anggenipun makarya inggih dipun aturaken sedaya. Pikantuk selawe inggih diaturke selawe. Liripun kakung kalian bojo mboten kenging ngapusi.
menapa wontenipun guna kaya katitipaken wonten sanipun Rama Ibu pangajap mugi temanten kekalih bebrayanipun saged amikul dhuwur mendem jero mikul dhuwur mboten ateges mangkenipun badhe mikul ingkang inggil menika sanes kejawi putra temanten mugi saged hanulat pakartining Rama Ibu ingkang leres ingkang boten alisir saking angguru giring agami wondene mendem jero boten ateges badhe mendem ingkang lebet menika boten mugi bebrayaning temanten saged anilaraken pakartining Rama Ibu ingkang lepat ingkang nalisir saking angguru giring agami kalajengaken kembel bujana Ndrawina ugi kasebat dahar klimah mila kasebat dahar klimah daharipun temanten namung sak keplasan bondene dulang-dulangan menika pralambang mugi gesang bebrayanipun temanten kekalih tansah tu binantu mansinamadan daya dinayan ingkang dipun dahar temanten wonten raos getir wonten raos manis wonten raos pedes mugi bebrayanipun temanten kekalih rikala gesangipun manggih kabegjan manggih kasisan mugi tansah kalampahi tiyang kekalih bunga susah wajib binagi kalih dadi sabodo pondo sabaya popo sabaya mulya purnaning gati ngenya kembel dahar tumuli ngunjuk tirta wening tirta araning banyu wening datan pewarna mugi gesang bebrayanipun temanten kalih sedaya tumindak pakarti kanthi kapenggalya kanthi weninging manah meneping kalbu satemah Gusti ingkang ngakarya jagat paring ridho dumateng temanten kekalih nggih mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah agunging barokah Allahumma amin. Purna upacara krobongan kalajengaken pamundhuting gambar sesarengan kalian Rama miwah Ibu. Panggon lakuning lekas lukita linuting kidung gendere goleki gendere ning nemon nulat dalaku tama
Piye? Piye? Jenenge kesupen, tengriyo, mboten dibetok. Ya ora apa-apa. Cik apik wong iso lali iki cik sehat. Nek ra iso lali lho ora sehat malah. Dereng enten maksude teng mriku, Mbak. Oh, lah ngono lho. Nggih. Yen pinuju angrawi belik guyu mesa-mesen percaya niku calangane wis ora lumrah. Napa? Sesasi 30 calangane kok 57 ya. J, amin. Ayo. Sajak arep mundut-mundut. Yo. Leren sik nduk Sinta kunjuk keluarga ageng saking Semen saking Bulakrejo keparang kapundhut gambaripun kalian putra temanten ing mriki mboten wonten seratan asma sinten ingkang kedah kapundhut foto keluarga Semen ingkang mekaten kunjuk dumateng simbahipun temanten kakung menawi rawuh menawi tindak utawi pernah simbahipun utawi pernah simbah temanten kakung tan kantun Pak D Bude Pak Lek Bulik temanten kakung saking Bulakrejo utawi saking Semen utawi pernah Pak D pernah Pak Lek pernah Bulik saking keluarga Bobo Kadiran saking keluarga Ibu Sukarsi monggo. Nggih monggo Bu. Wedhuse urung enak sing ngeritno lho. Ya ndak. Bacutke resepsi. Dangdut to ya Mas. Ben sigrak. Iya.
tarik sin. Duh, sin. Ayo terus rasa diwai mesa-mesa. Dadaku pamundhiting gambar tetep kalajengaken, kadang-kadang kula juru foto pamundhiting gambar tetep kalajengaken. Inggih jumbuh kalian dawuh ingkang kula tampi titilaksana tandhaipun inggih wedharan milujengan langkung rumiyin. Ingkang mekaten mugi kacawisaken ambenganipun sampun dipun cawisaken dereng Mas Jari. Dereng to? Nah, ra apa to? Andani ya. Ngono ki kudu dicawisno sik. Urung dicawisno wis aba. Nggih kagem Anggelak hati coro mboten kekilapan. Jaripun Bopo Kadiran miwah Ibu Sukarsi lumantar penjaripun Bopo Kawiyun keparengan resuh nglarapaken ingkang putra temanten kakung Bagus Hermanto. Wonten kersanipun Bopo Miran miwah Ibu Kasiatun ingkang mekaten kunjuk jaripun Bopo Kadiran miwah Ibu kepareng kula dherekaken jengkar saking sasana jajar kalian jaripun Bopo Kawiyun. Kaleksanane sejo kunjuk Bopo Kawiyun nimanggaken sumangga. Duduk. Kadang kula sound system mugi kacawisaken mikrofon wonten ngajeng manten. Sedua lolo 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 ngerantos mikrofon Bopo Kawiyun nggih. Kadang kula sinoman mugi kacawisaken ubo rambe kagem wedharan wilujengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin. Kunjuk dumateng sagiyaning para pepunden, para sesepuh bini sepuh ingkang nganggung mastuti dumateng pepuyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Para pangemban pangembating praja terus satiraning negari ingkang pantes minangka pandham-pandhamaning kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Kunjuk dumateng panjenenganipun Yang Haji sarta Rama Yai ingkang minangka panuntun ing kiblat manembah dumateng resaning Gusti ingkang Maha Suci satuhu luhuring budi. Sarta dumateng panjenenganipun kadang besan Bapa Miran sak kulawarga sarta kunjuk dumateng sedaya undangan sarta tamu ingkang sanget kawula hormati.
kanthi mekaten sedaya kala wau kanthi hanyokra mukti bahwa manunggaling karsa hanya wiji dados sajuga semonggo sareng-sareng kita kunjukaken syukur muji dhumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan taufik sarta hidayahipun lumantar junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pundi kita ajeng-ajeng syafaatipun ing benjang dinten min yaumil ila yaumul kiamah. Namung ing mriki kula atas nami duta saking panjenenganipun Bapak Kadiran saking dusun Bulakrejo Desa Semen Kecamatan Paron kula ingkang tansah dadya talange basa ing mriki ngaturaken salam taklim katur dumateng kadang besan Bapa Miran kanthi singkating atur kula ucapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun ing mriki kula sulih salira saking Bapa Kadiran namung ngaturaken satunggaling punang temanten kakung kawula aturaken dumateng keluarga Bapa Miran ing dusun Mendut Desa Lego Kulon Kecamatan Karangasem. Nah, oh Kasreman nggih nyuwun pangapunten klentu nggih Kasreman. Nah, pramila kanthi mekaten mugi-mugi panglaraping punang temanten kakung ingkang badhe anggebyur wonten bebrayaning ngagesang ingkang nembe dipun lampahi mugi-mugi kalesa saking nir ing sambikala mboten wonten alangan satunggal menapa sahingga lumampahing punang temanten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Salajengipun ing mriki Bapak Kadiran mboten perlu matur ingkang kathah-kathah ingkang kula saged kula aturaken namung ngaturaken satunggaling temanten kakung mboten dipun kanthi raja bondo harta kekayaan mboten wontenipun inggih namung lare menika turta lare ingkang dereng gadah pengalaman pramila sawetawis titip kanthi atur mbok bilih wonten wekdal wonten ing mriki wonten sekintenipun tindakipun ingkang boten netepi saking adat lingkungan kawula suwun kapurih nglersaken mbok bilih wonten lepatipun samanten ugi ing mangke dados sekalian temanten inggih dados putranipun Bapak Miran mriki sarta ugi dados putranipun Bapak Kadiran saking Semen. Semanten ugi mbok bilih wekdal wonten ing Semen menika Bapak Kadiran ugi siap anggula wentah mbok bilih wonten duna dungkapipun mindak ingkang kirang pas. Nah, alhamdulillah ing mriki mboten perlu kawula panjang saha lebaraken namung kemawon wekasing atur mbok bilih ing mangke paripurnaning pahargyan menika kula sak kanca pengarak temanten saking dusun Bulakrejo Desa Semen Kecamatan Paron keparenga nyuwun pamit nyuwun jurung doa pangestu saking para pepunden para sepuh saking ing dusun Mendut mriki pramila sak lengser kula sak kanca
mugi-mugi kalis nir ing sambikala mboten wonten alangan satunggal menapa sageta dugi dalem piyambak kanthi suwang-suwang. Wasana mbok bilih wonten tumpang sohipun atur ingkang sekinten mboten ngresepaken dhumateng hati sanobari panjenengan kula atas nama tansah nyuwun agunging samudra pangaksama. Wasana saking kula cekapi semanten kemawon akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah wa bi syafaati Rasulillah waridullahi wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duduk. Titis wijang wijiring coro kadururu hangarah prono menjadipun Bapak Kadiran miwah Ibu Sukarsi lumantar menjadipun Bapak Kawiyun kita sampun kepareng hanglarapaken sekar cepoko mulya saseli